Al-Fatihah. Iya kan. Waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah. Wa taqaddama lan wis dadi dingin. Apa anna Arya Jambul sak temene Arya Jambul. Iku amruhu utawi perkarane Arya Jambul iku khirasatul babi ngreksa utawa njaga lawang gerbang. Falamma arafa mongko semangsane ngaweruhi sapa Arya Jambul annal wazira ing sak temene patih pecat tundha nyatane pecat tundha iku kodin hazama teman-teman kepelayu sapa pecat tundha wan hazamalan kepelayu mahu saratane pecat tundha sapa ashabuhu pira-pira balane pecat tundha. Badara mongko agi-agi sapa Arya Jambul biduhuli kelawan sowan Al Maliki ngatasi Ratu Brawijaya nyatane Brawijaya. Wa akhbarahu lan ngabari sapa pecat tundha ing wa akhbarahu ngabari sapa Arya Jambul ing Brawijaya. Bizalika kelawan mengkono inhizam. Wa annal muslimina sak temene pira-pira wong Islam iku kodakhalu teman-teman manjing muslimin al-Madinata ing dalem Madinah. Faqala mongko dawuh sapa Brawijaya dizaujatihi maring garwane Brawijaya al-kubra kang agung sapa zaujah tegese permaisuri. Wa ya utai zaujah al-kubra iku martaning rum ini ing dawuh ini sak temene ingsun iku kharijun wong kang metu minal baiti saking omah firaron krana lumayu minha ulail adai saking mengkono pira-pira mungsuh wa talaban lan krana nuprih salamati maring slamet. Fahal lagi mongko apa ta iku kedue sira Fahal lagi mongko apa te kedhe sira antakhruji utawi yen to metu sira. Antakhruji utawi yen to metu sira mai sartane ingsun. Qalat matur sapa martaning rum. Qalat matur sapa zaujah utawa martaning rum kae mau. Amkusu ing lafat amkusu. Amkusu netep kula fil baiti ing dalem omah. Wala akhrujulan ora metu kula maka saratane panjenengan. Kala dawuh sapa Brawijaya ing kunti ing dawuh ing kunti lamun ana sira iku kadzaliki kaya mengkono muksu fa ana mongko utawi ingsun Fana mongko uta ingsun iku akhruju bakal metu ingsun binafsi kelawan awak dhewe ingsun. Fakharaja mongko metu Brawijaya minal baiti saking omah faron hale wong kang lumayu walam yazalan ora gingsir Brawijaya iku sairon wong kang lumaku kata wasala sehingga tumeka sapa Brawijaya tumeka ila qaryatin maring desa yukalu kang den ucapaken laha maring qaryah apa Cengkal Sewu aran Cengkal Sewu. Waktalatolan momoran Brawijaya bil akarina kelawan piro-piro petani bil akarin piro-piro wong tani wa kharaja lan metu
Wa kharajan metu aidon halih malih padha karo Brawijaya metu mimbaladi Majapahit saking negara Majapahit sapa Lembu Nisraya wa zaujatuhu lan bojo wadone Lembu Nisraya wasara lan lumaku sapa Lembu Nisraya hatta wasala sehingga tumeka sapa Lembu Nisraya ila Pasuruan maring Pasuruan waktafalan delik sapa Lembu Nisraya fi maudiin ing dalem panggonan yukalu kang den ucapaken kedue maudik yukalu kang den ucapaken maring maudik apa puger aran puger wa kharajan metu sapa Arya Jambul wa zaujatuhu lan bojo wadone Arya Jambul wasara lan lumaku sapa Arya Jambul ila an wasolatu meka maring yen to tumeka sapa Arya Jambul ila Jabali Kelut maring Gunung Kelut waktafalan ngumpet sapa Arya Jambul hunaka ing dalem kono-kono Jabal Kelut falam yapko mongko ora kari fi baitil maliki ing dalem omahe ratu daleme ratu Brawijaya nyatani Brawijaya lam yapko illa zaujatuhu angin bojo wadone Brawijaya martaning rum nyatani martaning rum warbaun lan wong 40 apane imro'atan wong wadone minal jawari saking pira-pira wadon amat wal khudami lan pira-pira juru ladi fa'amarat hunna mongko perintah sapa martaning rum ing arbaun fa'amarat hunna mongko perintah somartaning rum ing arbaun bikhiyatoti libasil islami kelawan jahit ing penganggu Islam tegese penganggu sing memenuhi syarat Islam rupane nutupi ngaurat waqalat lan dawuh sapa martaning rum Akola lan dawuh sawa marataning rum ittabi'nani anuta sira kabeh ing ingsun fil islami ing dalem manjing Islam kulna matur sapa arbaun sam'an ing lafat ing dawuh sam'an nurut sam'an ngrungu kita wa ta'atan lan nurut kita Faja mongko tumeka sapa muslimuna pira-pira wong Islam ila baiti Brawijaya maring omahe Brawijaya waqad ulikot ale temen-temen den gembok apa abuhu pira-pira lawange bet Fadoroba mongko mukul sapa Raden Syahid ba'dal abwabi ing setengahe pira-pira lawang birijlihi kelawan sukune Raden Syahid Fang fataha mongko dadi buka apa? Ba'dul abwab. Fadakhala mongko manjing Raden Syahid fil baiti ing dalem omah. Wadakhala lan manjing sopal muslimuna pira-pira wong Islam mahu saratane Raden Syahid. Falam yajidu mongko ora nemu muslimun fihi ing dalem bait. Ilam ro'ata Brawijaya angin garwani Brawijaya. Fasaluha mongko takon sapa muslimun ing imro'ah. Anhu saking Brawijaya. Faqalat mongko matur sapa imro'ah. Kharaja ing dawuh kharaja metu Brawijaya. Minal baiti saking omah. Faron hale wong kang lumayu. Watarokani lan ninggal
Brawijaya ing ingsun fil baiti ing dalem omah. Liyani krana satemene ingsun iku mumtani atun wong kang dadi kacegah minal khuruji saking metu. Minal khuruji saking metu mahu syaratane Brawijaya. Wa inna satemene ingsun iku aslam tu manjing Islam ingsun ala aidikum lantaran ing atase tangan sira kabeh, ala aidikum lantaran ing atase tangan sira kabeh. Wakadan iku kaya mengkono-mengkono ingsun. Wakan iku kaya mengkono ingsun haula innisa'u utawi ikilah pira-pira wadon. Haula innisa'u utawi ikilah pira-pira wadon allati kunna kang ana sapa nisa ana iku fil baiti ing dalem iki omah. Iku fil baiti ing dalem iki omah mae saratane ingsun. Qalu matur sapa qalu ngucap sapa muslimun hanian lagi. Hanian bejo temen utawa hanian utawi kabejan. Asine ya hanian ngrenggo-ngrenggo ingsun kelawan ngrenggo-ngrenggo temenan. Hanian ngrenggo-ngrenggo ingsun kelawan ngrenggo-ngrenggo temenan lagi maring sira bidukhuli kelawan manjing fil islami ing dalem Islam. Walillahi lan iku kedue Allah alhamdu utawi sekabehing puji. Wa ammal waziru anapun utawi patih pecat tundo nyatane pecat tundo iku fainahu mongko sak temene pecat tundo iku lamma wasala semangsane tumeka pecat tundo ila terung maring negara terung itakhoda mongko ngalap pecat tundo hisnan ing beteng watahassona lan amrih pangreksa sapa pecat tundo fihi ing dalem hisnu wa jamal ngumpulaken pecat tundo alas khata ing pira-pira gaman khaufan krana arae wedi min maji'i amiril haji saking tumekane amirul hajj li akhdi sa'ri abihi krana ngalap walese bapake amirul hajj. Summa inna raden syahid ila akhirihi wallahu a'lam bishawab.